ingkang kita muliaaken para alim, para kiai sepuh dalam bini sepuh, wabil khusus panjenenganipun Agus Muzaki Mabrur Hasyim ingkang rawuh saking Banjarnegara, para kancanggah, panjenenganipun Bapak Kiai Huda, Bapak Kiai Muhasim, Kiai Makmun Kholil, Bapak Kiai Lukman Balastoyo Takmir Masjid ingkang kita muliaaken, Bapak Kepala Desa dalam perangkatanipun sedoyo ingkang kinurmatan, Bapak-bapak pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama NU Suryatan Tanfidhiyatan, ibu-ibu muslimat NU, konco-konco Ansor Banser Fatayat, dalas doyo jamaah pengawasan ingkang kita muliaaken. Alhamdulillah wa syukru lillah. Kula njenengan waget sareng-sareng hadir dalam rangka tasyakur lil ikhtitam lan ugi kita niati takziman li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi acara siang menika waget dados setunggalipun bukti raos trisno mahabbah kula njenengan dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kula panjenengan binjang waget diakoni dadi umate Kanjeng Nabi lan waget pikantuk syafaatul ulama, pitulungan Kanjeng Nabi wonten ing dinten kiamat. Allahumma para rawuh sedaya ingkang kita muliaaken, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senajan to Kanjeng Nabi niku dikandake khotamul anbiya, pungkasane para nabi, nabi akhiruz zaman, tapi Nur Muhammad cahaya kenabian itu sudah memancar jutaan tahun jauh sebelum beliau dilahirkan. Nabiullah Adam alaihi salam menungso pertama teng donya niku nganti gumun. Ibu-ibu pengen mlebu swarga mboten, Bu? Nggih. Tak kabari tondo-tondone swarga sing asli. Ben sampean sesuk ora kleru. Swarga niku ting lebet wonten soko-sokone. Nah, tiap soko tiang-tiangnya surga niku mesti ana ukirane, ana tulisane lafal Allah subhanahu wa ta'ala. Niku sebelah tengen. Sebelah kiwane ana tulisan Muhammad Rasulullah. Jadi Nur Muhammad niku pun mancar teng swarga wiwit zaman Nabi Adam. Nabi Adam niku ngantos gumun
akhire matur kalian Allah Gusti Muhammad niku sinten kok mulya temen asmane waget sesandingan kalian panjenengan sinten Muhammad niki Gusti. Allah lajeng jawab Adam sira ora kena meri Muhammad kui kekasihku, Muhammad kui calon nabi akhiruz zaman. Bahkan Gusti Allah ngendika wonten ing hadis qudsi ngendikani Nabi Adam laula Muhammad ma khalaqtuka. Adam, seandainya aku orang gawe Muhammad ma khalaqtuka, ingsun ora bakalan gawe sliramu. Nek Gusti Allah niki mboten gadah rencana damel Kanjeng Nabi Muhammad, Gusti Allah arep orang gawe Nabi Adam. Nek Nabi Adam ora digawe, kira-kira kula njenengan iki wujud napa mboten? Berarti anane menungso sak alam donya niku diciptakan oleh Allah karena Allah sudah menciptakan calon pemimpin mulia beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Gusti Allah dawuh laula Muhammad wala khalaqtul jannah. Seandainya aku tidak menciptakan Muhammad, maka aku tidak akan menciptakan surga, kata Allah. Jadi suwargo dengan segala keindahannya. Niku Gusti Allah damel suwargo, mergo Gusti Allah kiwis nyiake calon pemimpin mulia, penghuni surga mulia, beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi suwargo niku Pak, nek umpamane ana sertifikate, suwargo niku sertifikate tunggal atas nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila nek kula jenengan pengin mlebu suwarga niku statuse nunut nebeng. Nebeng nunut karo Kanjeng Nabi. Mergo Gusti Allah gawe suwarga iki mergo Kanjeng Nabi kok. Nek awak dhewe iki arep nunut berarti kula jenengan kudu ngapik-apik Kanjeng Nabi. Mula awak dhewe do ngata-ngatai mau sholawat di badan benti kantuk syafaat. Mula kulang jenengan nek kepingin mlebu suwarga ya kudu gelem nyonto gelem derek dawuh-dawuh tindak lampai Kanjeng Nabi. Niku lho sing penting. Solawatan saya monggo diramekke solawate, tapi dereng cukup ning solawatan trok. Kudu paham dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi, kudu paham tindak lampahe Kanjeng Nabi. Nek wis paham kula jenengan kudu gelem nyonto niru tindak lampahe Kanjeng. Baru nek wis ngono kuwi awak dhewe iso ngarep-arep syafaat. Jadi gampile niku sok Kanjeng Nabi iki wis nang swarga. Terus sampean ki wirawiri nang ngarep swarga. Engko karo Kanjeng Nabi sampean diawe mbok dhekrene mbok dhewe. Sampean biyen nang donya seneng selawatan kok nggih Kanjeng Nabi.
sampean biyen nang donya bekti karo wong tuane to nggih Kanjeng Nabi. Kowe biyen nang donya sregep ngaji to nderek kiai nggih Kanjeng Nabi. Ya wis rene-rene melu aku. Akhire jenengan ucluk-ucluk-ucluk mlebu swarga. Alhamdulillah. Niku jenengane syafaat pitulung. Nek awak dhewe nang donya ora gelem selawatan, awak dhewe nang donya ora manut dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi, kira-kira sok nang swarga nang ora-ora mahsyar Kanjeng Nabi kersa ngawe jenengan apa mboten? Ya ora gelem. Kowe biyen nang donya nepelekke aku kok. Kowe biyen nang donya ora tau gelem selawatan wis kono bablas kowe bablas nang neraka. Na'udzubillahi min mula teng Al-Qur'an dijelaske laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun uswatun hasanah. Kanjeng Nabi niku diciptakan oleh Allah menjadi teladan, menjadi contoh. Contoh kanggo kula jenengan menungso kabeh awak dhewe dokor nyonto Kanjeng Nabi. Napa Gusti Allah dawuh kon nyonto Kanjeng Nabi? Mergo Kanjeng Nabi iki menungso iso dicontoh awak dhewe. Kula dikandake Muhammadun Basharun lakal basar. Kanjeng Nabi ki manungso kados kula jenengan. Ya ora mungkin awak dhewe manungso kok kon nyonto malaikat ya yo. Malaikat ki ora tau ngadang. Kula sampean kuat mboten? Ora mungkin didhawuhi kon nyonto malaikat. Malaikat Jibril niku nek sholat tiap rakaat niku katam pitung kataman Quran. Siapa? Orang mulai ini salate. Pulang jenengan. Wah betul. Wong sampean imami maca surat kedawane protes kok. Kuhuale kuhu. Nek Kanjeng Nabi paham, Kanjeng Nabi ki menungso. Mula Kanjeng Nabi dawuh kowe iki nek dadi imam masjid nek maca surat aja dawa-dawa. Mbulimu ana tukang bakso. Makmume ana bakul pasar. Makmume ana supir angkot. Ora usah dawa-dawa. Iku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki menungso, Kanjeng Nabi iki ya dahar tiap dinane. Neng lakal basar ora kaya lumrahe manungsa. Kanjeng Nabi niku nek dahar tak sedina niku cukup kurma telu. Telung gunduk. Nek sampean apa? Telung piring apa telung ceping? Iki bedane awak dhewe karo Kanjeng Nabi padha magane. Tapi beda beda. Kanjeng Nabi ini menungso. Yo Kanjeng Nabi duwe kesel nek dalu yo sare. Tapi sare ne Kanjeng Nabi kuwi senoso. Terpejam matanya. Pikiran ati ni Kanjeng Nabi niku yakobotan melek manae pikirane nyambung terus karo Gusti Allah. Nek ora sampean pripun? Nek wis muni merem ya wis bablas. Ngiler ngono. Lali kabeh iki mboten? Niku bedane. Muhammadun basyarun lakal basar ora kaya lumrahe manungsa. Kanjeng Nabi ki ra duwe dosa. Dijogo karo Gusti Allah maksumun. Kok ada dicontoh.
sing perlu dicontoh saka Kanjeng Nabi niku napa? Apa kambine rene-rene kudu jubahan? Mboten lah. Ora kudu. Napa serbane niku nggih mboten. Ning sing paling penting dicontoh saka Kanjeng Nabi niku akhlak. Akhlakul karimah. Budi pakerti. Mula Kanjeng Nabi dawuh innama buistu li utammima makarimal akhlak. Ingsun ki diutus dening Allah ora mulya mung kanggo nyampurnakake akhlak. Tugas utama Rasulullah niki dandani kelakuane awak dhewe menungso kabeh. Akhlak. Ewa dene Kanjeng Nabi kuwi dawuh ke kula sampeyan kon salat limang wektu, dawuh ke kula sampeyan kon poso, zakat, kaji sing wis mampu niku mung sak dermo syariat. Syariat ki maknane dalan. Syariat. Nek wong kene senenge syariat apa syariat? Orang ini ngaji teng Cilacap nek kono semut sarengat. Sarengat ibu bawi nek sareng jengat. Syariat maknane dalan. Dadi awak dhewe didhawuhke Kanjeng Nabi kon salat tujuane apa? Akhlak. Allahu Akbar. Begitu kulon jenengan muni Allahu Akbar, kulon jenengan mengakui Allah yang maha besar, hanya Allah. Awak dhewe manungsa kabeh cilik, makhluk sing dhaif, ora duwe kekuatan. Mula kulon jenengan diperintahke sujud. Sujud deprok nang ngersane Gusti Allah. Niku syariat. Hakikate pripun? Syariat menuju hakikat. Hakikate menungso kuwi nek bar salat kudune tambah le temungkul. Rumangsa cilik ora dadi menungso sing gumeh. Wong iki nek saya sregep salate kudune saya tawaduk, saya andhap asore. Niku akhlake salat. Tapi kadang-kadang ya ana ya sing salate sregep bengi tahajud pirang-pirang rakaat nganti bakuke ngapal. Tapi metu saka masjid malah gemberengan. Saya sregep salate malah saya gumedhe rumangsa api-api dhewe nyalah-nyalahke wong liya rumangsa Islam-Islam dhewe. Kuwi berarti salate minggek syariat durung tekan hakikat. Gek syariat durung tekan akhlak. Padahal tujuannya sholat ini gandangan akhlak. Kulon jenengan diperintahke Kanjeng Nabi kon poso. Poso niku syariat. Gini mau betul? Poso kuwi ora mung sak dermo nahan lapar dan dahaga. Poso kuwi ora mung sak dermo ora ngombe ora madang. Tapi poso kuwi sing luweh abot luweh penting nahan hawa nafsu. Nahan hawa nafsu. Didhawuhke Kanjeng Nabi wong Islam kondo seneng poso.
wajib poso Ramadan, seneng poso Senin Kemis. Ben kowe iso nahan hawa nepsune, wong kine ahli poso, menungsane dadi tambah sabar. Gitu kan? Sabar, ora ngamuan, ora emosinan. Gitu apa betul? Iki penting saiki sabar iki. Sabar, ojo nesunan, ojo ngamuan. Luwe-luwe mendekati pemilu ini gini. Iki nek awak dhewe ora diakeh-akehi sabare, engko karo tangga pentelen-pentelenan. Nggih napa boten? Iki sing bahaya. Awak dhewe kudu nyonto akhlake Kanjeng Nabi priyantun sing sabar. Kanjeng Nabi timbian berjuang. Unek-unek ke difitnah, dicaci maki, sabar. Kanjeng Nabi niku nate mangkat nang masjid, diadang nang prapatan, didoni karo wong kafir juh. Kanjeng Nabi nglirik mesem. Sesok liwat meneh Kanjeng Nabi, liwat kono didoni genteng sing kiwa, plok. Kanjeng Nabi mal, alhamdulillah wis ganep kiwa tengen. Niku Kanjeng Nabi kok. Ora gampang nesu. Bahkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah teng Thaif arep ngisi pengajian nang Thaif, diadang dibandemi waktu Kanjeng Nabi nganti gubras ketik. Malaikat niku semerep Kanjeng Nabi dibandengi watu kira terima wak. Malaikat Jibril matur karo Kanjeng Nabi, Muhammad sampeyan dawuh perintah mawon. Jibril kae gunung sampeyan jupuk bleke nang wong-wong kafir bedo modar kabeh. Jibril kae gunungnya jupuk dintai kabeh wong-wong. Kanjeng Nabi mboten, ora usah Jibril, ora usah, ora usah. Kanjeng Nabi dibandemi waktu ngeten niku malah donga. Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah jenengan paringana pituduh tiang-tiang sing donga kula. Jenengan paringana pituduh tiang-tiang sing mungsuhi kula Gusti. Fa'innahum layak lamun mergo tiang-tiang niku saking bodhone, mergo tiang-tiang niku dereng mangertos Gusti nek kula utusan panjenengan, dereng mangertos Gusti kalih dawuh-dawuh panjenengan. Allahumma di jenengan paring ana pitedah tiang-tiang niku. Kanjeng Nabi cek ngarep-arep kae muga-muga wong-wong oleh pituduh do gelem melu aku. Nek kliwate bapak-bapakne urung do gelem Islam, muga-muga sok anake do gelem ibadah. Anake durung do gelem ibadah, muga-muga sok putu-putune do gelem Islam. Allahumma amin. Niku dungane Kanjeng Nabi. Nah niki kesabaran, keikhlasan, sikap berjuang ngeten iki sing penting jaman sakniki. Wong berjuang kudu sabar, kudu ikhlas, ora kena mutung. Diunek-unekke, difitnah, dipoyoki, alah durung ana sakuku irenge karo perjuangane Kanjeng Nabi. Niki lho, kesabaran, keikhlasan ini yang sekarang jarang kita temui. Saiki siti-siti langsung mendelik ya Pak. Siti-siti ngamuk ya. Wis tolah iki arep pemilu sing panas ben Jakarta wae gitu. Sing panas ben Jakarta kono iki tiap bengi karena dulu nang TV tiap bengi isinya lak ning wong padu tok nggih.
ben Jakarta sing panas Wonosobo tetep pagerotan kudu tetep adem ae. Yes. Kudu tetep guyu bro. Niki nek nderek Kanjeng Nabi ngoten. Persoalan kok tekan gone kok ana sing beda, ya lumrah Pak. Wong pancen iki pesta demokrasi. Wong iki kabeh do duwe pilihan, nggih mboten? Nggih. Nek menapa beda? Kula jenengan wong NU. Contoh niki. Wong NU iki karo para kiai wis digaweke omah jenengane PKB. Ya wis. Omahe dijogo, diapik-apik, digedhekke wong omahe dhewe. Tapi dengan syarat ojo ngololo omahe tangga. Paham boten? Ora usah koyok-koyokan, ora usah pentelem-pentelengan. Iki omahe nyong tak jogo, nggih boten? Nyong-nyong NO, nyong seneng solawatan, nyong seneng tahlilan. Mula omahe nyong sing cete ijo. Gambar jagat lintang songo. Iki omahe nyong. Tak apik-apik keluargane sedulure tak ajak. Ayo iki omahe wong NU. Tapi ana tanggane sing seneng cet abang ya ora apa-apa. Utang nggih. Ana sing senenge kuning ya monggo. Mboten aku penak to, Pak. Diapik-apik omahe dhewe. Diapik-apik calone dhewe tanpa harus ngolo-olo calone tangga. Niki lho para. Kita punya pilihan. Silakanlah, silakan kita punya pilihan. Niki kula teng mriki yang ngajak santrine kula niku jenengane Pak Zainuddin. Pak Zainuddin niku atau Pak Zainuddin niki arep nyalon lewat PKB. Lha kok monggo sing seneng ayo iki podo santrine. Ning ora usah ngolo-olo calon liyane. Niku sing penting. Lah sakniki kadang-kadang awak dhewe iki ra iso ngapik-apik calon. Ning isone ngolo-olo, Pak. Mula sampean sakniki aja gampang percaya karo WA, karo video hoax-hoax sing isine hanya akan menyesatkan, mengadu domba, memecah belah warga NU, memecah belah umat Islam, membenturkan satu dengan yang lainnya. Ini yang tidak boleh. Pemilu 5 tahunan, gini apa badan? Ning tetanggan seduluran kuwi sak lawa. Ora usah ngotot-ngotot lah. Kaya wingi, taun wingi, apa kan? Pak cebong kampret. Mentolong cebong, mentolong kampret. Rampung pemilu, sing nangis sori sedo, pentelong-pentelongan. Pak Prabowo rangkulan nang dhuwur gitu. Magang bareng karo Pak Jokowi malah diangkat dadi menterine Pak Jokowi. Pendukunge sing mentolong dibayar piro sampean? Eh mentolong iki dibayar piro? Lha niku lho. Pilpres monggo. Niki pilpres sak niki ono Pak Ganjar arep nyalon silakan. Pak Prabowo nyalon silakan. Tapi kula jenengan sing wong PKB, wong NU wis duwe calon wakil presidene Gus Muhaimin Iskandar. Niku buyute Mbah Bisri Samsuri pendiri NU. Berpasangan kalian Pak Anies Baswedan. Lah niki calone kula kuwi wis tak promo tak apik-apik. Ning ora usah dadak moyo i calon liya. Tanpa
kampanye rasah ngotot-ngotot. Mungkin kalau si penak Pak Anies kalau Pak Muhaimin disingkat jadi Amin. Jadi orang usah ngotot masang baliho beden-bedenan. Poy asal sholat tekan walak doli Amin. Semua diri kan ini kemauan. Rasah ngomot-ngomot. NU niku tugase niku ngrangkul, Pak. NU ki nang tengah-tengah. Iso ngrangkul kiri, iso ngrangkul kanan. Kiambak diparingi tawasutiyah. Luwes dadi wong NU. Ora usah pendalem-pendalem. Tawasut ki maknane napa? Awak dhewe ki nang tengah-tengah. Awak dhewe ki yo ngurusi agama. Allahu Akbar limang waktu salat nggih bener. Awak dhewe yo ditinggali karo Mbah Hasyim Asy'ari. Hubbul watan minal iman, cinta terhadap NKRI. Iki jenengane tengah-tengah. Yo agama, yo negara. Mula NU niki ya kudu iso ngrangkul sing kiri. Mula wingi bareng-bareng karo Pak Jokowi, karo PDI bareng-bareng ngrangkul. Akhire bareng-bareng karo kiri wong-wong abangan sing rum tau salat kumpul karo kiai-kiai NU akhire do gelem salat. Alhamdulillah. Gitu. Sing ora do ngaji anak-anake wong abangan saiki akhire do gelem ngaji. Lha iki sing wong kiri akhire terus ngerti agama. Tapi kula jenengan ya butuh ngrangkul sing kanan. Sing mungkin opo-opo galak-galak kae. Iki kudu dirangkul alon-alon, dirangkul alon-alon ben ora mung ngerti Allahu Akbar melu NU gelem ngerti Pancasila NKRI harga mati dicedhaki karo Gus Muhaimin akhire saiki gelem nyanyi sekositik sing kiri gelem mentengah sing kanan gelem mentengah muncullah uhuwah Islamiyah, persaudaraan sesama muslim. Ini yang dibutuhkan hari ini. Dadi wong Islam ojo gelem dipecah belah. Dadi wong Islam ojo gelem diadu domba. Ini untuk kerukunan. Nek wis wong Islami kompak kuat, nanti akan muncul uhuwah wathaniyah, persaudaraan sebangsa. Sing mau diajarke Mbah Hasyim nika hubbul wathon minal iman. Cinta Indonesia itu adalah bagian dari iman. Kita juga meneruskan tugas-tugas Kanjeng Nabi, ajarannya Kanjeng Nabi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah dawuh ingsun kuwi ora ngutus liramu Muhammad kecuali kowe iki tak kon ngayomi kabeh sing ana lumayan jagat. Itulah Islam rahmatan lil alamin. Ajarane Kanjeng Nabi sing diteruske dening Wali Songo hari ini diteruskan oleh Nahdlatul Ulama. Mula awak dhewe kudu iso ngayomi ngayemi kabeh golongan. Ora mung ngayomi sing NU tok. Sing kiri-kiri ora patek salat ayo diayomi. Ora apa. Ana Cina-Cina, Konghucu, ora apa diayomi.
dikancani podo-podo Indonesia. Sing wong Kristen, wong Buddha karo Kanjeng Nabi ya kon ngayomi. Pokoke syaratnya siji, asal ora mungsuhi Islam, semua wajib diayomi. Niku sing dadekke urip ayam tentrem guyub rukun. Menjaga keamanan itu hukumnya wajib. Nek ning rukune padha Islame kok, terus engko karo wong Kristen ora rukun, karo wong Buddha ora rukun, tiap dina geger, kira-kira ibadah iso tenang apa mboten? Mboten. Bocah-bocah yang ngaji iso tenang apa mboten? Mboten. Maka menjaga keamanan, menjaga kerukunan, hukumnya adalah wajib. Karena dengan aman, rukun, awak dhewe iso ibadah tenang. Bocah-bocah iso do ngaji, sampean iso nyambut gawe sing tenang. Allahumma amin. Iku Pak, nek negarane perang terus, awak dhewe arep salat bingung dino, arep mlebu masjid samar dibom, arep nyambut gawe nang pasar kok samar dibedil. Ora tenang uripe. Mila keamanan, ketentraman ini harus tetap kita jaga. Meskipun sekali lagi awak dhewe ora kudu padha berbeda-beda. Tapi kula njenengan wis duwe prinsip kaya perjuangan Kanjeng Nabi. Aku arep berjuang ikhlai kalimatillah. Ora sembarangan aku golek wakil, ora sembarangan aku golek pemimpin sing kira-kira iso bareng-bareng ngurip-urip agamane Gusti Allah. Ngurip-urip ahlus sunnah wal jamaah. Mula teng mriku niku napa warga NU kok digaweke omah dhewe ben kanggo ikhtiar berjuang ngurip-urip ahlus sunnah wal jamaah. Wah, nyong ki pemilus memben lah nunggu wangsit. Maksud ngene ngoten. Nunggu wangsit, wangsit ki apa? Uang bisik. Sapa sing mara wani piro? Wah, nek ngoten iku ya bahaya niku. Kanjeng Nabi dawuh ar-rasi wal murtasi lahuma finnar. Sing nyogok karo sing disogok loro-lorone nyemplung neraka. Alhamdulillah. Alhamdulillah benar. Ngarep-arep amplop tenan benar. Ya rusak dunyane. Jenengan nek milih aja krana duit, walah pemilu niku mung urusan donya ora dadi pitakon kubur jarine sapa. Sampeyan kudu ngaji. Wong ki mlebu WC wae sampeyan nggih. Sikil tengen apa sikil kiwa sesuk ditakokke nang alam kubur rumah sami. Iki kono roket ono atit mulai kat sing nyatet kabeh omongan kula sampean, sikil kula sampean dicatet kabeh. Apa meneh kula sampean golek pemimpin kok sak karepe. Ini akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lho sing paling aman dene kuwi derek para alim ulama. Insyaallah kula njenengan pinaringan wilujeng dunya ngantos akhiratipun. Allahumma amin. Mugi-mugi berkah tasyakur lil ikhtitam. Awak dhewe lido ngaji, putra-putra sing do ngaji kabeh diparingono ilmu sing manfaat barokah. Barokah Maulid Nabi, muga-muga kula sampeyan diparingono istiqomah ing ibadah. Amin. Diparingono rejeki.
rezeki sing halal tuwing barokah. Putra wayah muga-muga dados lari-lari ingkang solih solihah. Dan puncaknya kulon dengan besok pinaringan syafaat, pinaringan husnul khotimah. Allahumma mekaten semanten ingkang dalem aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.